Mbah, nah ketinggalane kebangkitan Jawa mangke niku tasik dangu napa pun celak Mbah niki? Nek babagan ngoten niku kula mboten ngertos kok. Nggih namung unen-unen ngoten mawon. Niku sing nentokaken kan Gusti Allah. Kula mung sadurunge manungsa biasa. Soale ngoten niku nggih mboten kenging maksa. Kula nedhi sumelep nggih mboten kenging maksa. Soale niku ngentosi petung, ngentosi saat, ngentosi duka napa mawon. Mboten ngertos. Tapi kebangkitan niku jelas terjadi Mbah mangke nggih. Nggih, wong pun enten Wonten jangkane. Jangkane nggih. Awinane niku enten peristiwa mriki niku. Enten tiyang bakda dadi nganten Nggih. cal. Krungu sampean? Mboten Mbah. Pripun niku? Dadi nganten cal. Niku nggih namung nggih dereng patut menawa wong nembe. Lan niku tiyange wone manggilne teng NTT mriko. Lah karepe dheweke teng mriko niku nek rabi mriko niku tumbas. Nggih. 50 juta. Paling mboten. Karepe kan rabi desa mriki nek pun gadah bocah dipetha mriko ngoten. Ate pun ngoten. Bengi ilang niku teng tlatah niku HP-nan. Nggih dijaluk dukun pundi-pundi, nggih enten sing tenggen kula napa. Nek kula ngarani wong iki didelikna bekasaan nah sekitare etane omahe kono ana werandu. Bisa ndek ana kono. Jumlah awet mulai hilang ngantos kepanggih teng Benawi pun mati niku 50 dina 50 bengi. Nah mongko nek awet kula mulai ngarani niku nek lamun mulai dina niku nyemplung gawan ampun dadi lemah. Nggih. 50 dina 50 bengi. Nah niku kepanggih tiyang mendhet pasir kecaruk ngoten. Ajeng tiyange njajre mundak-mundak mengke dadi kala wong niku wong urusan tim SAR nggih madosi negara nggih madosi marai. Dadi niku nempes teng Nambangan Kedung Primper mriku. Nah, kula ngarani wau-waune disendekno wit andu niku mboten diketokno kali sing beto niku. Bangsa lembut. Akhirnya pripun Mbah niku? Pecah nggih ampun. Nanti kecalut yang pada pasir Tenggawan niku lho. Kecalut niku. Niku pinten-pinten Mbah niku kepanggih niku? Lah nggih 50 dina 50 bengi. Nah, mestine nek mulai ilang niku nyemplung gawan ampun dadi lemah lembut lho. Nggih. Wong niku tasih utuh. Tasih utuh nggih. Nggih, suwar-suware napa-napane tasih utuh. Niku sing jaler niku Papua. Lah sing ngiring jalur niku teng NTT. Oh sing jaler mriku nggih. Nggih, nah sing wedok mriki. Oh niku nyuwun tulung jenengan ngoten. Nggih sing tiyang golek niku kan Tanglet jenengan ngoten. tanglet kula kan sebagai termasuk diarani tiyang Sumerep ngoten niku ngoten. Nah, kawula kula
sing bocah niku disandhakaken teng Randu ngoten lho. Tapi nek tiyange niku nggih dingone kali sing beto niku dukun apa sing dipakakno. Nggih anu nggih dicara tenggawan nggih nembe mesine. Ana lamun dek zaman mulai ilang ngantos 50 dina 50 bengi gak wis dadi lemah. Nggih. Oh, ilang niku mboten wonten sing ngertos ngoten nggih. Mboten sing ana sing ngertos tapi mboten wani takok wong HP-nan. HP-nan nang wong sing dadi seksi niku tiyang lotoke debok niku nggih Sumerep. Nggih. Tapi nggih mboten wani takok tiyang wedok ing Sumerep. Bengi niku ilang lono. Wis mboten mantuk ngantos dangu. Dihitung mulai ilang 50 dina 50 bengi lho. Kok nembe muncul niku mestine nalika niku nembe diketokno kali sing beto ngoten. Nggih. Nah sing beto niku nggih ngonten dhisik-dhisike niku nggih pun wonten kejadian nggih wong ilang ngoten tapi kalih dinten kan saged wangsul saged mantuk. Niku nggih kanca-kanca pun sadar sing tiyang dhisik niku. Digoleki wong ya ora wonge, tapi wong sing goleki gak roh sing niku. Ngono. Nggih. Wong sing goleki gak roh. Mereka iku kan gadah jimat. Niku gendruwo napa sinten Mbah niku sing gendruwo? Gendruwo gadah jimat ali-ali secara gira niku. Niku direbut tiyang sing mboten angsal kancane. Mergo niku kemanusan, mboten saged mergawe. Napa nih Mbah niku? Ali-aline niku lho, ali-aline gendruwo. Saudara niku dijaluk tiyang ngoten kancane sing mboten trima. Dadi kancane pundi-pundi niku nawur ngoten lho. Niku olahake menungso. Mboten gadane menungso ngoten lho. Nek dijaluk sing duwe niku lho kemenungsan mboten saged mergawe kok ketok wae nang ndi-ndi ngono. Nate kejadian ngoten niku, Pak. Nggih, tan dongenge anton. Mbah nek kados niku, Mbah. Kados sing jenengan ngendikaken rumiyin niku gendruwo apa bekasaan sak tanah Jawa mantuk ten gene Segara Kidul niku pripun Mbah niku? Nek gendruwo mboten mantuk, nek gendruwo setan sing mantuk. Oh setan. Nggih, lembut-lembut gendruwo nggih setan ae mboten tunggale setan ngoten niku. Nek setan alasan niku gadah negara. Nek gendruwo niku mboten saged. Soale gendruwo niku gandenge kalih manungsa. Namine kama urung niku napa? Kama mboten resmi. Nggih. Nah, nek manungsa kan sampurna. Disukani kalih sing kawasa lengkap. Lah mantuke kewak setan-setan alasan. Setan-setan sing ganggu-ganggu ngoten niku. Niku asline pun konangan zaman modern sakniki niki. Manggon teng pundi-pundi Sumerep. Nah manggon pundi-pundi Sumerep kayu gede pun kathah diketoki, balungan sing angkel mung diketoki. Dadi mboten gadah nggon menetap. Mriko sedanten ngoten. Ten gene niku. Segara Kidul lho nggih, gadah negara teng mriko. Amriki niku dek biyen dijak tiang-tiang niku. Wong pengen bantuan setan, pengen sugih, pengen nopo, pengen keturutan kalpen nopo, nanti bantuan setan niku. Nah, wonten sing ngendikan terose mangke niku Segara Kidul badhe gingsir ngalor Mbah Rose. Napa? Segara Kidul terose badhe gingsir ngalor. Gingsir ngalor. Nggih. Ngalor dugi pundi? Nggih daratan Jawa niku terose mangke diserang terose. Lah niku kira-kira
anak bae Ratu Kidul niku dikon apa? Wong donya mboten kok tanah Jawa, wong donya serang. Tapi aja ngamuk. Sing utang nyaur sing nyilek balekno. Nameng wis kado kesempatan. Diutang lan diutang ngamuk wae. Dadi terus tukul unan-unan bejane sing ireng wedelane. Lah bejane sing ireng wedelane niku nggih duka diwedel bendina duka diwedel arang-arang. Wedel niku napa, Pak? Wedel niku nggih bangsa ireng. Wedelan. Nggih kok bejane sing ireng wedelane. Bejane sing ireng wedelane. Wedelane iki nggih tiyang sing pripun niku? Menawa nek kangge kula nggih bejane sing ngabekti karo Gusti Allah ngoten mawon. Nek kula nek tiyang niku cara tiyang sepuh biyen mung plambang-plambang tok. Nggih. Bejane sing ireng wedelane. Disalipaken ngoten nggih. Nggih, besok nek ana sileme gabus tambange watu hitam lho. Nah niku nek dereng sumerep mosok ana gabus kok silem. Nah, saniki pun sumerep. Anu nggih mboten sumerep to. Nggih. Gabus sing nggone rawa. Rawane duruk watu. Nek rumiyin napa Mbah gabus niku? Gabus niku nggih wit-witan sing teng banyu to. Gabus niku. Nek sakniki sepon niku nggih. Nggih. Nek sakniki sepon. Ya nggih ngoten niku to. Gabus niku kangge mancing-mancing. Timbulan mancing ngoten niku to. Kambang. Nah saiki gabuse rawane diuruk watu, watune kok dhuwur. Gabuse ya silem. Nggih. Banyune ora nggon. Diuruk, rawane diuruk. Timbule watu hitam. Nah, nek durung dilakoni ya ora ning ula. Nah saiki yo ngono. Niku sampun kelampan Mbah nggih niku. Pun to. Sakniki rawa-rawa pun dadi duruke watu daya. Rawa Benawa niku pun bangunan tok ngejek. Nggih. Nah sakniki jublang-jublang pun duruke watu. Pun bangunan tok. Wone nggih. Ngoten niku sampun kelebet ramalane Jayabaya sedanten nggih niku. Duka Jayabaya duka napa tapi tiyang sepuh ben kan ngoten. Besok sileme gabus tambange watu hitam. Nah jae wong ana ya kok aneng gabus kambang silem. Watu kok kambang piye ya ta ono. Namung kadak ngono. Nggih.